sampun. Sampean kudu ngalah. Wijanti badhe kula boyong. Wijanti kudu dadi bojoku. Ora bisa. Wijanti tetep tak boyong. Sampean sampean rasa do melu-melu perkara iki. Iso bali ora? Ora bisa. Aku wis digawe wirang wong-wong kadipaten Pucangan. Aku kudu bisa males wirang wong-wong kadipaten Pucangan. Wijanti. Wijanti putra kadipaten Pucangan. Romo, sinten kemawon ingkang saged ngawonaken kula? Menika ingkang saged nggarokan Mbok Wijanti, Romo. Leres, Romo. Kula jumurung aturipun Kang Mas Wijono. Yen ngun. Patih Haryo Sadoro. Iyi. Lan koi Panular. Oh, dalem. Siaga no Borampi. Kanggo adun-adun iki. Sniko, Romo. Sniko. Tenajeng. Dan. Uripe menungso kalau mongso bakal nemoni dalan simpang. Opo bakal milih dalan sing bawiro nanging lunyu. Lang bisong lesetake marang menungso neng ngulekaning kadurakan. Opo bakal milih dalan sing ciut nanging rumpil. Nanging yen tekun bakal temeko ning gapuran ing kautaman. Ati kang mening kang bisa nemtokake. Lakon iki bakal kabuka oning lakon Kemloko Putih Tlutuh Abang. Sugeng mriksani.